Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Via Rahmatika, asalipun saking kelas 12 MIPA setunggal, nomor absen 3 kalih. Ing wayah sakmenika kula badhe maparake dados pranatacara ing adicara Tedhak Sinten kanggo nuntasake tugas ujian praktik basa Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge para rawuh kula aturaken salam mugi raharjo. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Sutomo kaliyan sakaluwarga saha para lenggah ingkang satuhu bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga kita dedonga saha muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit saking sedaya kanugrahan, limpahan rahmat, taufik saha hidayahipun. Satemah kita sedaya saged rawuh wonten ing papan sakmenika. Insyaallah kanthi sehat wal afiat satemah saged ngrawuhi undangan saking keluarga besar Bapak Sutomo wonten ing adicara Tedhak Sinten putranipun ingkang asma Muhammad Aska Ar-Rafi. Lan boten kesupen sholawat saha salam mugi tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para kaluwarga lan para sahabatipun. Wonten ing wekdal punika kita sedaya katur dumateng Bapak Sutomo kangge nyekseni adicara Tedhak Sinten. Minangka duweni ancas kanggo nyiapake putranipun supaya bisa ngliwati saben-saben fase kahuripan. Tumrap para leluhur, adicara punika awujud pakurmatan marang bumi kang dadi papan jumenenge si cilik. Dibarengi kaliyan donga pangajab-ajab, mugi-mugi putranipun tansah dipun paringi berkah saha pitulungan salebeting gesang. Adicara punika uga minangka sarana ngenalaken nilai-nilai luhur tradisi Jawa. Saliyane kanggo didik supaya tansah introspeksi diri lan dadi pribadi bocah cilik kang duweni budi pakerti kang luhur. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula ingkang jinejer pinangka pranatacara langkung rumiyin badhe ngaturaken menggah urut reroncening adicara ingkang sampun rinacik. Nomor setunggal pambuka kanthi dedonga. Nomor kalih atur pambagya saking Bapak Sutomo. Nomor 3 tradisi Tedhak Sinten lan nomor sekawan donga utawa panutup. Mekaten wau rantamaning adicara ingkang badhe lumampah ing wekdal punika. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, ngengeti wekdal ingkang sampun dungap siang langkung prayogi menawi adicara menika enggal dipun wiwiti. Tumampak ing adicara angka setunggal inggih menika pambuka. Sumangga adicara menika dipun wekasi dedonga adhedhasar agamanipun piyambak-piyambak. Mugi-mugi adicara sakmenika saged lumampah kanthi lancar, boten wonten alangan setunggal menapa. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dedonga kula dherekaken sumangga. Adicara ingkang angka kalih inggih menika atur pambagya saking Bapak Sutomo selaku pihak kaluwarga dumateng Bapak Sutomo kasumunggahaken. Matur nuwun dumateng Bapak Sutomo
Adicara saklajengipun inggih menika tradisi tedhak siten kangge jabang bayi bapak kalian Ibu Sutomo. Dumateng bapak kalian Ibu Sutomo kasumonggaaken. Tata caranipun ingkang angka setunggal yaiku jabang bayi sumangga ditetah midak jadah pitung werna diwiwiti saka jadah ireng kang peteng tumuju jadah putih. Bagian punika menehi simbol mugi-mugi putranipun dipun wenehi kegangsaran anane nemtokake dalan solusi ing saben-saben prakara kang bakal diadhep ing panguripan. Saklajengipun tata caranipun ingkang angka kalih sumangga jabang bayi diunggahake menyang anda bambu wulung pitung undak-undakan kang nglambangake pitulungane Gusti Kang Maha Kuwasa. Bagian munggah anda iki menehi simbol mugi-mugi putranipun benjing saged nduweni jiwa kesatria kados Arjuna. Sabanjure tata caranipun ingkang nomor 3 sumangga jabang bayi dipun lebokaken wonten lebetipun kurungan pitik. Jabang bayi kedah milih piranti kang sampun disediakaken wonten lebet bokor. Ing bagian punika duweni pralambang wong tuwa bakal menehi kamardikan marang putranipun kanggo nemtokake dalan uripe. Tugase wong tuwa yaiku mung nuntun lan ngarahake jabang bayi. Angka sekawan inggih menika adicara tambahan yaiku nyebar beras kuning lan duit. Dumateng perwakilan kaluwarga bapak kalian Ibu Sutomo kasumonggaaken. Sabanjure angka gangsal sumangga jabang bayi didusi kalian kembang setaman supaya putranipun resik raga lan atine. Mekaten wau ronto maning tradisi tedhak siten matur nuwun dumateng keluarga bapak lan Ibu Sutomo. Saklajenganipun adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Pramila sumangga acara ing siang menika dipun pungkasi kanthi ndedonga sesarengan adhedhasar agamanipun piyambak-piyambak. Ndedonga kula nderekaken sumangga. Matur nuwun. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, kula minangka pranatacara ngaturaken agunging samudra pangkasami. Dumateng para rawuh sedaya, mbok bilih wonten lepating atur anggen kula matur. Jenang sela wadar kali sesondaran, apuranta menawi wonten lepating kula pungkasaning atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.